Resikone wong sing penggaweane ngejob masak. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin yo. Iya Cah, ancene penggaweane rewang nume wong utawa ngejob masak yo mesti dituntasno gaweane kabeh. Salah sijine sing ora tau kere yo iki yo iku resik-resik utawa isa-isa Cah. Iki penggawean mesti sing ora ngarah di-skip nek pas wayah rewang masak ning gone wong. Ancene iki yo resikone nek wong kerja bagian pawon. Nek diarani soro yo soro Cah, tapi ancen sepadan karo bayarane Cah. Biyen aku pertama dikongkon ngejob masak ngene iki ya rewang ning nggone bose bojoku. Lah terus tanggaku iki ana sing ngerti, dadine dekne wani ngongkon aku. Jare aku ditakoki, "Kowe gelem ora ngejob masak?" Ya tak sauti ae, Cah. Mergawe kok ora gelem, sing penting halal, sing penting daringane bek. Nek jare wong tuwa ndek biyen ngono. Kesibukanku nek ora ngejob masak, ning omah aku ya tetep dodolan, Cah. Cuma saiki aku ora mider. Aku cuma dodolan ning omah. Kadang ana wong ngomong jare Mbak, kowe kok ora gelem daftar ning pabrik? Ya tak bales yae, aku penak kerja ning PT ku dhewe. Apa iku Mbak, pegawe tetap ning warungku dhewe. Penake kerja ning gone dhewe iki Cak, ora mikir ape dodol, atik prei, kan ora ono sing ngamuk. Lah nek ngejob masak ngene iki ya ora kontrakan. Dadi nek pegel mergawe ape prei, ape tengok-tengok ya ora ono sing ngamuk. Ora perlu izin sapa-sapa pisan. Nek menurut penak kerja ning pabrik apa penak kerja kaya aku ngene iki Cah? Kenaan ngoceh wis ya Cah, tak nutukno gaweku dhisik iki.